sami selalu muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih keranten rahmat saking Allah ingkang selalu mengiringi kehidupan kita dipun paringi kesehatan, saged ngraosaken kenikmatan anugerah saking Allah berupa makanan, minuman utawi nopo ingkang kita tingali kanthi sae, kanthi segala nikmat niku kita rasaken. Lan alhamdulillah kita bersyukur dumateng Allah, seiring rahmat saking Allah kita ugi dipun paringi hidayah saking Allah, sehingga kanthi hidayah menika nuntun kula lan panjenengan sami wonten jalan ingkang leres, wonten jalan ingkang terang benderang. Artosipun kita cecepengan kalian hidayah Islam ingkang kanthi Islam kala wau mampu ndadosaken kita ngraosaken kebahagiaan. Bila saking menika monggo para jamaah hadirin ingkang minulya, kesempurnaan nikmat saking Allah niki kita jaga, kita syukuri. Termasuk syarat kita bersyukur dumateng Allah sepindah kita mengakui bilih nikmat niki saking Allah. Kita dipun paringi sehat, kita dipun paringi sukses lan lintu-lintunipun niku semata-mata fadilah utawi keutamaan saking Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih monggo kula lan panjenengan sami membiasakan diri keranten kita dipun paringi nikmat bersyukur dengan memuji dumateng Allah. Kita berzikir setiap pagi, setiap petang niki dalam rangka kita bersyukur dumateng Allah. Lan nomor 3, kita gunakan nikmat saking Allah, baik niku berupa kesehatan, baik berupa kesempatan utawi nikmat-nikmat lintunipun kangge beramal kesainan. Kita dadosaken nikmat saking Allah sebagai sarana kita nglampahi kesainan kesanian. Insya Allah niku termasuk bagian daripada syarat syukur kita wonten nikmat-nikmatipun Allah wonten kehidupan kita. Bapak Ibu para jamaah ingkang minulya, insyaallah wonten dalu menika kita sekedhik badhe membahas tentang masalah napa wingi resesi. Nggih, terus pundi kula lan panjenengan sami menjawab pertanyaan tentang masalah resesi wonten kehidupan. Kalimat resesi niki menawi kita fahami mboten asing malih wonten pendengaran kita. Dados resesi niku menawi kita ure nggih menika merosotnya perekonomian dalam hal niki nggih wonten masalah dunia perdagangan, bisnis lan lintu-lintunipun. Ingkang saking resesi niki akibatipun harga-harga niku melonjak. Bahkan barang-barang ingkang dipun padosi niku angel, ndolek iki angel, ndolek iki angel ana regane dhuwur. Nah niku efek daripada resesi ekonomi ingkang terjadi. Lajeng di samping barang-barang niku naik tinggi nggih dados regane mundhak kathah dolekane angel. Biasane seiring kalian resesi niku tumbuh yang namanya pengangguran. Soalin nopo ten ngriku daya beli masyarakat niku mboten enten. Akhire toko-toko kathah ingkang tutup. Lajeng perusahaan-perusahaan kathah ingkang mem-PHK karyawanipun lan liya-liyanipun niku efek daripada resesi ekonomi. Bahkan menawi kula lan panjenengan sami tingali
adanya resesi ekonomi niku mengakibatkan kejahatan-kejahatan tumbuh wonten sana sini. Mila saking menika kula lan panjenengan sami berusaha mendalami permasalahan menika. Dados menawi kita kembali datang istilah resesi ekonomi, nggih menika merosotnya perekonomian dalam hal niki kelasipun dunia, perdagangan dunia. Alasane nopo bisa menjadi alasan niku bencana alam. Bisa menjadi alasan niku Covid, utawi bisa menjadi alasan niku sumber daya alam pun telas, utawi masalah peperangan lan lintu-lintunipun. Niku alasan-alasan ingkang sering kita pireng. Kaum muslimin wal muslimat jamaah ingkang insyaallah selalu dirahmati oleh Allah. Masalah resesi niki menawi kula lan panjenengan sami hubungaken kalian Islam. Ternyata kula lan panjenengan sami niki mboten angsal terlalu pesimis, berkecil hati. Dados istilah resesi niku ingkang mendengung-dengungkan niku tiang-tiang ghairul Islam. Menakut-nakuti kondisi keadaan lingkungan kita, keadaan alam kita, keadaan negara kita. Nah sing aneh negara kita niku melok-melok. Nek zaman riyin nek kesulitan ekonomi niku nggih zaman tiang-tiang riyin, mbah-mbah dhewek riyin kan ditutup. Supaya masyarakat niku mboten resah, mboten bingung, tapi saiki diumumno niki aneh, ada apa ini? Nggih. Mila saking menika monggo kita kembali datang aturan Islam. Allah Subhanahu wa taala ingkang menciptakan kehidupan. Allah Subhanahu wa taala ingkang menciptakan alam dengan segala anugerah mewah ingkang wonten. Terutama kula lan panjenengan sami niki urip ten Indonesia. Nggih, urip no Indonesia niku menawi dipun bandingaken kalian alam-alam sak lintunipun negara kita niki Masya Allah, Allah mengaruniakan potensi alam ingkang luar biasa. Ada daratan, ada lautan, ada sumber minyak, sumber batu bara, bahkan sumber emas niku wonten. Mila sering kita pireng istilah nek wong Indonesia niki diweden-wedeni resesi, kesulitan, niku alasane apa? Soale karunia Allah niku melimpah ruah wonten negara kula lan panjenengan sami. Mila saking menika kula lan panjenengan sami kedah gadah sikap ingkang tegas. Ampun ngantos istilah resesi niki mengguncang akidah kita, mengguncang keyakinan kita. Niki ampun ngantos. Soale nopo kita semerapi hamba. Bila Allah Subhanahu wa taala begitu senengipun dateng kita, maringi nopo kemawon niku wonten. Nggih. Mila kita kedah yakin tentang urusan rezeki, tentang urusan kehidupan niku Allah sampun jamin. Nggih, sampun jamin rezeki kangge kehidupan kita. Nek jenengan mboten percaya buka ayat. Enten kalimat wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizquha. Ora ana sing melatapun nang nggone bumi iki kejaba Allah sing nanggung rezekine. Nggih. Kejaba Allah ingkang menanggung rezekinipun. Lan tiyang niku mboten badhe kembali dumateng Allah, menghadap dumateng Allah kecuali jatah rezeki niku sampun telas. Mila nek kita diweden-wedeni tentang resesi, kembalikan ingkang ngatur kehidupan, ingkang maringi rezeki niku Allah. Allah niku tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya. Allah menawi ngersakaken meninggikan derajat orang-orang yang dikehendaki saged kemawon. Merendahkan derajat orang-orang ingkang dipun kehendaki gampil kemawon.
Mila ingkang terpenting saat menika, di saat isu utawi wacana utawi pemikiran tentang resesi ekonomi niki digulirkan, napa ingkang kedah kula lan panjenengan sami siapkan, napa ingkang kedah kula lan panjenengan sami pupuk dalam kehidupan kita. Pertama, masalah keimanan lan ketakwaan. Nggih. Keimanan niki penting sangat. Keyakinan kita bila Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi rezeki datang kita, ingkang mencukupi kebutuhan kula lan panjenengan sami. Lajeng nomor kalih, ketakwaan niki kedah kita kuataken. Allah Subhanahu wa taala janji datang berbagai macam ayat, di antara ayat-ayat Al-Qur'an nggih kados ayat ingkang sering panjenengan pireng, Allah negasaken walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Keumpama penduduk sebuah negeri, desa utawa kutha iku bener-bener beriman lan bertakwa marang Allah, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Bakal dibuka keberkahan teko langit, teko bumi. Nggih. Niku janji Allah, menawi Allah berjanji mboten mungkin dipun selisih. Akan tetapi tiang-tiang niki sami mboten percaya kalian janji-janji Allah, percaya kalian omongan-omongan tiang-tiang kafir. Ingkang kadangkala di antara teori mereka untuk menguasai sebuah negeri, isu-isu ingkang menakutkan niku ditanamkan di tengah-tengah kehidupan kita. Nih, kenapa kemakmuran niku sulit, susah tercapai? Sebab kita mboten yakin tentang janji Allah. Nggih, sehingga wonten kelanjutan ayat Allah ngendika walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Akan tetapi mereka banyak yang mendustakan. Nggih, lajeng Allah timpakan kondisi ingkang kados kita alami sakmenika. Kita berada di sebuah negara ingkang terusipun niku penuh dengan kemakmuran, sampai penyair-penyair niku ngomong bila saking makmuri negara kita, nggih, tongkat ditancepno niku dadi tanaman. Air laut niku bagaikan kolam susu terusipun, saking makmuri. Nggih. Mila menawi terjadi hal-hal ingkang sifatipun kemiskinan, ingkang sifatipun kekurangan masalah harta, ingkang sifatipun berbagai macam, nggih, termasuk kesulitan masalah perekonomian, monggo kita padosi, mungkin keimanan kita kurang kokoh, mungkin ketakwaan kita dereng sesuai kalian napa ingkang dipun sambahaken Allah datang Al-Qur'an. Nggih. Soalnya nek wong beriman niku pasti nek imane temenan, nek imane kuat, nek imane kokoh, dijamin wong mau bakal selalu merasakan keamanan, ketenangan, kebahagiaan. Mungkin jenengan sakit buka datang Al-Qur'an wonten ayat alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wong-wong sing beriman marang Allah lan wong mau orang motori, orang menodai keimanane bidzulmin. Bidzulmin niku dengan kedzaliman. Maksudipun kedzaliman ten ngriki inggih menika kesyirikan. Ulaika lahumul amnu, mongko wong mau bakal dikai keamanan. Jenengan buka tafsir, keamanan niki luas, keamanan di dalam negerinya, kemakmuran lan liya-liyane. Nih, wahum muhtadun lan wong mau bakal dikai petunjuk sehingga uripipun niku ayem bahagia, wis aman, makmur, nggih, selalu dibimbing kalian petunjuk Allah.
Nah kita tingali sak menika kedoliman di tengah-tengah masyarakat ini dipertontonkan. Kesirikan ini malah diurip-uripno, diuri-uri jare wong Jawa. Sesuatu yang merupakan kedoliman yang paling besar niku malah zaman kula lan panjenengan sami niki diurip-urip, bahkan diiklankan lewat televisi, lewat HP, nggih kados dene perdukunan, kados dene teori sihir dan lain sebagainya. Zaman kula lan panjenengan sami niki dicuatkan. Nggih. Nggih napa mboten? Jenengan tingali. Nek jare nono niki Samsudin, nono niki neh napa Joko Kendil dan napa ana sing pesulap hijau merah. Nah niki lho. Hal-hal ingkang kados mekaten di zaman Umar bin Khattab, tiang-tiang kados mekaten dipenggal leheripun. Soalnya napa niki menodai keimanan. Dados kesirikan niku merusak tatanan kehidupan. Dados kedoliman ingkang dipun maksuden ngriku inggih menika kesirikan. Sebab Luqmanul Hakim matur nasihati dateng putrane nggih wonten ayat ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Wahai anakku, ojo berbuat syirik marang Allah. Sak temene kesirikan iku kedzaliman di atas kedzaliman. Nggih. Dados niki para jamaah, ingkang pertama lan utama isu-isu tentang resesi sing dadekno wong kadang-kadang bingung. Nggih, sampai suumben 2023 iki piye ngeten kita mantepno. Nggih, ingkang damel kehidupan niki Allah. Selama kula lan panjenengan sami nggadahi keimanan ingkang kokoh, ketakwaan ingkang kuat, dijamin nggih mboten enten resesi wonten kehidupan kita. Nggih. Selama kita mboten medal saking aturan-aturan Allah, tentunipun di samping keimanan ingkang kuat, keimanan ingkang kokoh, kula lan panjenengan sami nggih kedah mengembalikan tatanan niki dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Dados sak sampunipun keimanan kita kuataken, ketakwaan kita dumateng Allah kita perkokoh, kita kembali datang kehidupan ingkang nate dipun contohaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah niku pernah mengalami kesulitan ingkang luar biasa. Rasulullah berhasil. Rasulullah pernah mengalami kejayaan ingkang luar biasa. Rasulullah pun berhasil menghadapi kehidupan ingkang kados mekaten. Nggih. Di antara ajaran ingkang dipun sampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhateng kita, selama kula lan panjenengan sami niki urip nanggone donya, nggih, di samping kita sampun gadah keimanan, kita kedah selalu berusaha. Kula lan panjenengan sami kedah mengoptimalkan usaha kita. Artosipun dos pundi kita ampun ngantos dados tiang-tiang ingkang pemalas. Jenengan buka ajaran Rasulullah ketika di pagi hari kita dipun nanjuraken berzikir dumateng Allah, di antara zikir ingkang dipun sampaikno njaluk dilindungi dari sifat malas. Allahumma inna a'udzubika minal kasali. Niki menunjukkan bila Rasulullah niku ngajari datang kita, nggih, walaupun alam niku sampun tersedia dengan berbagai macam karunia saking Allah, tapi kita dipun perintah selalu bekerja keras. Mboten angsal dados tiang-tiang ingkang nggadahi tipikal sebagai orang pemalas. Bahkan wonten ayat faida faragta fansab, nalikane awakmu wis mari ngerjakno urusan iki, segera mengerjakan yang lain. Nggih. Dados
tiang mukmin ingkang bekerja keras, ingkang kuat niku jauh dipun cintai dening Allah daripada orang mukmin ingkang lemah. Sering dipun sampaikan Rasulullah matur al mukminul qawi wa ahabbu ilallah minal mukminid dhaif. Wong mukmin sing kuat iku jauh lebih dicintai dening Allah daripada seorang mukmin yang lemah, seorang mukmin yang bermalas-malasan. Nggih, niki penting sangat. Nalikane kula lan panjenengan sami niki sampun gadah jiwa sebagai orang yang mengoptimalkan usaha dalam kehidupan. Insya Allah kados istilah resesi niku lewat. Napa malih kula lan panjenengan sami niki nggih dipun paringi sarana prasarana saking Allah ingkang luas sangat. Monggo kita kelola secara optimal. Sebab menawi mboten kita kelola secara optimal, orang-orang lain yang akan menikmati, orang-orang lain yang akan mengeruk sumber daya alam ingkang wonten. Nggih. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami niki terbawa arus. Terbawa arus niku maksude nggih pokoke sekedari nek sempat ya mergawi, nek gak sempat nggih mboten mergawi niku ampun ngantos. Kula lan panjenengan sami niku dipuji dening Allah Subhanahu wa taala lewat rasulipun ketika kula lan panjenengan sami niku tangan kita selalu di atas. Rasulullah mengatakan al-yadul ulya khairum min yadis sufla. Tangan kita di atas niku jauh lebih baik daripada tangan kita selalu di bawah. Nggih. Mila alhamdulillah menawi kula lan panjenengan sami purun menengok kiri kanan, potensi alam kita niku luar biasa. Nggih. Lan potensi alam niki kedah kita kelola kanthi sae. Saat menika sadar utawi mboten sadar kita niki ada ketergantungan kepada orang-orang utawi produk-produk saking asing. Ingkang notabene nipun menawi jenengan fahami, Masya Allah niku memang ada grand skenario, ada perencanaan yang ingin memiskinkan kita di negara yang lemah ini, di negara yang makmur niki. Salah satu contoh memiskinkan kita menawi daerah niki berada di lingkungan pertanian kemawon. Jenengan tingali sakmenika dari benih yang kita cari, mpun enten ketergantungan ke produk-produk orang-orang Amerika. Ning gak produk iki gak gelem. Padahal ten ngriku umpama jenengan memahami belajar tentang pertanian niku mpun enten rekayasa genetika. Bibit iku jenengan cemplungno niku wis tumbuh ana jamure. Bibit niku lho lagi dicemplungno wis ana uleri, sing uleri ku helman jare wong kene. Ngoten nggih. Disemprot iki raman, disemprot iki raman. Ada rekayasa genetika. Mila menawi kula lan panjenengan sami kepengin maju nggih, kepengin saged menjawab tantangan niki, monggo kita lepas ketergantungan kita sedikit demi sedikit. Alhamdulillah Bapak Ibu niki niat kula nggih promosi nggih. Kula niki ngajari dateng anak-anak kita niki, dateng masyarakat tani, terus pundi kita mboten tergantung terus kalian produk-produk luar negeri. Sakmenika sing jenenge pupuk nek mboten kimia mboten purun. Obat nek mboten obat sing sifati kimia bahkan tingkatane dhuwur terus akhirnya diobati apa ora mandi mboten purun. Nggih. Terus niki merupakan gerakan ingkang kedah kita dahulukan. Riyen zaman riyen jenengan tanam jagung biasa pupuke sekedare mawon nggih panen, tapi sakniki lagi dicemplungno wis lunga kaji.
Nggih, mublak putih kabeh. Terus mari ngono, gang sediluk niku des-desekan tuku obat ular. Masyaallah, kula untung kathah, tapi kula nggih enggak ada jiwa. Jiwa anake petani niku tiyang sederhana. Tiyang ingkang pas-pasan, nggih mesakno sakjane. Mila ten mriki kula terus terang diamanai sebagai pimpinan jamaah tani, wonten istilah jamaah tani Muhammadiyah niku pertama kita mengajari, kita ajak walaupun niku nggak bisa 100%, 10% sudah bagus. Kembali nandur produk-produk ingkang boten produkipun tiyang luar. Wingi sebagian pun enten nek didumi nggih sing jagung putih lewat konco kita ngrabakan Mas Pamuji sampun nyebarno. Kula niki ngajari anak-anak kita ndamel obat istilahnya pestisida nabati. Pestisida nabati niku pestisida sing alami. Kita ajarno. Kita pun ngajari ndamel pupuk organik. Soalnya nopo nek kita niku kembali kepada alam, insya Allah kuat. Kondisi kita niku kuat. Ibarat kita ternak ngoten, ternak ayam kampung niku lho. Jenengan nek ternak ayam kampung, nggih, ana sisa-sisa pakanan dipiurno, dicucuki, terus mlaku ana udan, orang ngaup, nggih sehat mawon, ana bledek nggih ngono. Nah nek kita ketergantungan dengan produk-produk luar negeri, nggih, ingkang notabene nipun niku ada green skenario. Ada perencanaan bagaimana membuat kula lan panjenengan sami niku selalu berada di bawah sampai kapanpun kondisi kita akan seperti niki. Sebab nopo ibarat ternak ngoten, ternak ayam potong. Nggih. Dadi nek dileboni wong siji ora majikane kan stres. Akeh nikmati, ngoten nggih. Niki memang kita sudah terlalu jauh. Alam kita sudah rusak, begitu rusak. Nggih. Masya Allah nek kita tingali kula niku nyampekno masalah nabati ngeten nggih. Hasilnya kecil, tapi niku panggilan jiwa kita tenang. Lah niki saged dipun cobi. Bila perlu mangke kita adakno gerakan. Kula mboten ngomong 100% mboten, kita bisa 10% niku pun saya. Lan alhamdulillah niki kita angsal dukungan ala dukungan nggih istilahnya sponsor umpama Pak Mukim ayo latihan gawe pestisida nabati nok kene, latihan gawe pupuk organik nok kene, insyaallah kita jadwalno. Sebab nopo kita kepingin alam kita niki semakin hari semakin sae, semakin hari semakin sehat dan akan kita wariskan ke generasi demi generasi. Nggih. Dados nek jenengan masih kula niki kadang-kadang kan bingung. Di satu sisi dodol kimia, tapi sing dipromosekno sakniki nggih pestisida nabati kalau wau. Dados kembali kula lan panjenengan sami datang masalah ingkang kita bahas. Rasulullah mengajarkan kita bekerja keras. Ampun ngantos kula lan panjenengan sami nggih kados ingkang sampun terlanjur niku menjadi penonton di negeri sendiri. Pabrik gede-gede tumbuh, supermarket gede-gede, tapi mboten kagungan kita, kagungane penjajah niku. Nek jenenge Alfa Indo nggih niku masya Allah nek entuk untung akeh nggih gedhekno kristenisasi. Nggih, milane kita sepakat di samping memperkuat masalah keimanan, masalah akidah, kita kedah mengambil bagian membangun perekonomian. Nggih. Ya alhamdulillah kula di cabang Palang niku termasuk perumus majelis ekonomi. Niki ngedekno Surya Maret empun kali niki badhe ngedekno malih ten ngriki ten Semanding. Kita sadarkan
Orang-orang mungkin regine insya Allah lebih murah, monggo ning belanja tengah glik ya rada murah. Nomor kali niku milik kita sendiri, ada keuntungan untuk kebaikan, nggih, untuk perjuangan Islam. Bapak Ibu jamaah ingkang minulya, nomor kali selain kula lan panjenengan sami niki kedah istilahipun nggih mengoptimalkan usaha kita, ampun ngantos sumber daya alam ingkang begitu melimpah ruah niki dikeruk dinikmati oleh orang-orang selain Islam yang notabene ini pun tiang-tiang asing niki ampun ngantos segera hentikan. Tapi monggo kita bekerja keras untuk nggih ndadosaken sumber daya alam niki kangge kepentingan diri utai masyarakat kita wonten bumi pertiwi menika. Nomor kali jamaah ingkang minulya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malingi resep datang kita. Supados kula lan panjenengan sami niki ada isu-isu ngeten niku tetep kuat. Nggih, Rasulullah niku maringi resep datang kita supados kita merubah cara kehidupan kita. Selama niki kula lan panjenengan sami hidup niku bermewah-mewahan. Selama niki kula lan panjenengan sami niku kadang-kadang niki nek ten kota-kota besar saling salib menyalip, saling berlomba-lomba dalam masalah dunia. Nggih, lha niki sampun dipun sindir wonten Al-Qur'an, dielingno ngono iku ora ana watese. Wong berlomba-lomba datang urusan donya, iki kok iso mbangun ngene, aku kudu iso ngene. Iki mobile kok ngene, aku kudu sandure, mboten enten watese. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Nggih, bermegah-megahan dalam urusan dunia, bermewah-mewahan niku nggih ora ana watese sampai kita masuk ke liang kubur. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajari tatanan kehidupan ingkang langkung sae. Napa niku kita rubah cara kehidupan kita ingkang tesik seneng agak-agakan dalam kemewahan, berlebih-lebihan dalam kemewahan, kita rubah dengan kesederhanaan. Kita rubah dengan kesederhanaan. Rasulullah matur wonten salah setunggalipun hadis, izhad fid dunya yuhibbukallah, fazad fima indan nas yuhibbukan nas. Bersikap zuhud sira kabeh dalam urusan dunia, Allah bakal seneng marang sira kabeh. Lan bersikap zuhud sira kabeh dalam hak milik manusia, manusia akan cinta kepadamu. Nggih. Dados membatasi diri. Mungkin kula lan panjenengan sami selama niki berlebih-lebihan dalam segala urusan. Nggih, makanan, pakaian, kendaraan dan lain sebagainya kita kembalikan datang aturan ingkang sampun dipun sampaikan Rasulullah. Kita dipun perintah zuhud. Zuhud niku menyederhanakan diri, nggih, maksudipun membatasi diri demi untuk mencapai yang lebih baik. Membatasi keinginan-keinginan dunia untuk akhirat kita. Sebab nopo kok ngoten, kita sebagai seorang muslim tujuan kita sing pertama lan utama niku kanten akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat iku luwih apik katimbang sing pertama. Pertama niku maksudipun dunia. Mila seorang ingkang cerdas niku mboten mengerahkan waktunipun, tenaganipun, pikiranipun hanya untuk mengejar dunia, tapi dia membatasi keinginan-keinginan dunia untuk kehidupan akhirat. Mungkin kula lan panjenengan sami mampu bermewah-mewahan,
Mungkin kula lan panjenengan sami ingin bermewah-mewahan, tapi niku terusipun Rasulullah kedah kita batasi. Nggih. Kaum muslimin wal muslimat jamaah ingkang minulya, resep niki resep ingkang mulia sangat. Sebab menawi sebagian kita sampun medal saking resep ingkang dipun aturaken Rasulullah, tiang kalau wau berada dalam lingkaran setan, berlomba-lomba dalam urusan dunia, mboten enten watesi. Lan kita sering nyampekno bilih donya niku ingkang kita nikmati nggih cuma sengoten-ngotenipun kemawon. Kita mangan enak nggih. Regane larang dadine nggih dadi kotoran. Kita menghabiskan uang kita untuk rekreasi ke sana kemari niku dadi fata morgana. Mila kita persiapkan kangge kehidupan kita sak sampunipun kematian. Nggih. Dados tiyang ingkang gadai sifat zuhud, menyederhanakan urusan duniawi dan mendahulukan akhirat, dia akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan menawi hamba niki sampun dipun cintai dening Allah Subhanahu wa taala, tidak ada sesuatu yang sulit kecuali Allah yang memberikan bantuan, yang memberikan kemudahan. Milane sepindah malih kita pun ngantos kuatir selama resep niki kita pegang. Nek kita khawatir no kula lan panjenengan sami niki nggih hanya menuruti keinginan-keinginan. Kalau wau wonten mukadimah kita sampai no Allah ingkang nanggung rezeki kula lan panjenengan sami dan tidak akan selesai rezeki kalau wau sak sampunipun kula lan panjenengan sami niku dipun panggil dening Allah. Nggih, dados rezeki saking Allah niku cukup untuk kebutuhan kita. Pasti niku. Tapi rezeki saking Allah mboten cukup kangge keinginan kita. Nggih. Nek kita kepengin ngene niku mboten enten watesi. Kula nate ten pundi Solo niku nggih rombongan petani-petani. Nah, nek nyeluk pan komunitas petani niku nyeluk kula kan bos. Ana baju batik niku dimerki 7 juta. 7 juta. Nah, wonten salah setunggalipun kanca, "Bos, tuku iki kok tak omong nih wong akeh. Bajune sampean 7 juta." Masyaallah. Klambi 150 niku wis rantek-entek. Kok 7 juta? Nih. Malah kula niki kadang nek nyantuni kadang-kadang sampai kula kekekno. Mriki napa kathah nyantuni sakjane nggih mboten butuh disantuni, tapi kadang napa khotbah mumeten desa niku panriyaya kan ana nek ngirimi klambi niku rantek-entek. Kesederhanaan yang perlu kula lan panjenengan sami tanamaken. Dados rezeki saking Allah cukup kangge kebutuhan kita, tapi mboten badhe cukup kangge keinginan kita. Sebab keinginan niku mboten enten watesi. Kita nggadah griya api kepengin luwih apik, nggadah kendaraan sae kepengin luwih sae malih. Nggih, mboten enten watesi. Nah selama niki kula lan panjenengan sami niki nggih diiming-iming, dipacu untuk selalu nggih mengikuti gaya hidup orang-orang kafir. Wong-wong kafir gayane kok ngene, dhewek ngikuti ngene. Wong-wong kafir ngene, dhewek gak ana watese. Milane ten Al-Qur'an kita dipun elingno wala yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Mata'un qalilun tsumma ma'wahum jahannam. Jangan sampai kebiasaan orang-orang kafir, gaya hidup orang-orang kafir yang ada di negerimu mempengaruhi kamu. Nggih, pemeneh nek wis ngomong artis iku ngene dicontoh, rusak tatanan kehidupan. Nggih. Ampun ngantos.
Al-Qur'an ngelingno ojo nuruti gayane wong kafir. Mata'un qalilun tsumma ma'wahum jahannam. Kesenangan yang dinikmati mereka, yang mereka mengikuti hawa nafsu, keinginan-keinginan, nggih, niku kesenangan yang sebentar. Tsumma ma'wahum jahannam, kemudian tempat tinggal mereka di neraka. Niku tiang-tiang kafir. Dados kesederhanaan ingkang dipun ajaraken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah konsep bagaimana kula lan panjenengan sami menghadapi kondisi ingkang wonten. Termasuk fazat fima indan nas yuhibbukan nas. Kula lan panjenengan sami ampun ngantos kemilik kepingin duweni harta bendane wong liya utawa seriati kagungane wong liya. Oh wong iki kok iso ngene, aku kudu ngene. Niku jenenge nek ten daerah kula kemilik, mboten angsal niku. Allah menakdirkan kehidupan niki berbeda-beda. Mila supados kita dados hamba ingkang selalu nrimo ing pandum lan selalu bersyukur dalam urusan dunia niku ngawasi matur nggih, ngawasi dateng tiyang ingkang langkung sak ngandhapipun kita. Nggih. Dadi masine ora ndangak ngene, oh iku kok mobile wis seluruh ya, iku kok ngene mboten. Tapi Rasulullah maringi aturan undur man huwa asfala minkum wala tanzuru man huwa fawqakum wa huwa alla tajdaru nikmatallahi alaikum au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Lihatlah orang yang ada di bawah kamu, jangan selalu melihat orang yang ada di atasmu. Niki dalam urusan dunia. Soalnya nopo? Supados kita mboten memperkecil nikmat-nikmati Allah ingkang dipun paringaken dhateng kita. Supados kita dados tiyang ingkang bersyukur. Nomor kalih nek kita nggadahi sikap kados mekaten, ati niki tenang. Tumbuhnya permusuhan, perselisihan niku biasane kita kepengin memiliki hak milik orang lain. Wong iku kok ayem, kok dirusak dengan rasa hasad. Oh, si iku iso ngene, muga ingon-ingon tuyul. Nah, disebarno ngene, Masya Allah, dados fitnah. Milane Rasulullah merintah ojo sampai kita kepingin nggadahi rasa kemilik marang hak milik orang lain, nggih supados napa kita niki bener-bener dados tiyang ingkang dipun cintai dhateng manungsa lintu. Ingkang nomor 3, konsep menghadapi kondisi ingkang selama niki dipun sampaikno jaripe terjadi resesi dan lain sebagainya. Konsep tenggene Islam ingkang dipun ajaraken Rasulullah niku kebersamaan. Nggih, napa? Kebersamaan. Dan kebersamaan niki enten unsur tolong menolong. Dados kebersamaan niki ingkang kita kedah pupuk, ingkang kedah kita kuataken. Nalikane kula lan panjenengan sami nggih ningali dipertontonkan di tengah-tengah kita, perekonomian niki sampun dirusak kados mekaten. Nggih, warung cilik-cilik padha tutup, ana nek marani siji loro utang. Tapi nek duit didik mlayune nang Indomaret, Alfamaret, Samudra. Niku mboten tiyang mriki lho, tiyang nggen kula. Nggih. Nah niki akhiripun tes pundi lambat laun perekonomian niki hancur. Kalau wingi kula nyempataken nggih silaturahim dateng sederek ten Bekasi. Kula ngampil mobil. Soalnya sederek kita niki ten kantor aku nyilah mobil. Aku tak jalan-jalan. Nggih. Tapi kalau ngajak salah setengahipun putri ini tunjukkan jalan. Kalau niku nyetiri mobil Bekasi sampai ten Bogor sepanjang jalan. Nek jenengi toko-toko ahli tutup niku mboten kena dihitung.
Tak takokno ten ngriku, ki piye nduk ceritane kok tutup kabeh. Nah niku kalah kali sing ageng-ageng. Nggih, disikat habis oleh mereka yang notabene-nya tidak orang kita. Nggih. Terus cerita malih. Nah, naminipun manggil kula Pakde, naminipun kejahatan Pakde merajalela. Ono sing nyolong ngene iki ngenane dimasang. Nah niku sebab kesulitan-kesulitan. Milane konsep tenggene Islam kita napa menggugah untuk selalu menanamkan kebersamaan niku penting. Allah Subhanahu wa taala ngendika datang salah setunggalipun ayat, nek kita niku berjuang di jalan Allah bersama-sama, saling menguatkan, niku Allah senang. Enten ayat innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sak temene Allah iku seneng marang hamba-hambane sing berjuang di jalan Allah. Saling menguatkan, ka'annahum bunyanun marsus, seolah-olah bangunan yang seolah-olah benteng yang kokoh. Milane kebersamaan niku penting. Kebersamaan akan melahirkan sifat untuk saling membantu, saling tolong menolong. Lah niki sesuai kalian perintah Al-Qur'an. Tiang Islam niku setunggalipun niku termasuk sedulur. Milo dianjurkan untuk wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Tolong menolonglah kamu dalam kebaikan dan ketakwaan. Jangan tolong menolong dalam perbuatan dosa dan permusuhan. Jadi nek kita menggalakkan kebersamaan niku insya Allah kokoh. Terus nggih saling nggih rada bangga. Kalau tingali niku kembali datang usaha ingkang kita rintis. Kalau ngerintis usaha dan organisasi niku mboten duit kita Bapak Ibu. Ngumpulno 5 jutaan. Nggih, akhirnya kita buka Surya Agro Indonesia datang singgahan. Oh iki ketoke kok ono hasile. Nah, niki wae wong akeh, wae wong 58. Kula diprotes, Ustaz. Nah kok mek 58 kok piye? Engko pan tak jak nglencer njar pas habis alasan kula ngoten. Tapi kula ingin uji market. Sebab usaha bareng niku nggih mboten gampil. Kadang ono sing nrimo ngene, ono sing ngritisi ngeten kan ngoten. Tapi kita mencoba, kita 7 orang niku nek ngrumusno sing liyane ngumpulno duit 5 jutaan. Dadi usaha. Nggih. Sedanten usaha-usaha ingkang wonten enten pabrik suli 5 mboten gadane setunggal tiang. Enten BTM sing tanam modal 1 juta saiki rata-rata wis diumrohno. Niku kagungane tiang kathah. Surya Maret niku kagungane sekitar 160 sekian orang. Tapi kita merasa senang niku usaha bareng. Nggih. Lah niku wau ada nilai-nilai sosial. Ada nilai-nilai untuk selalu ta'awun, tolong menolong dalam kebaikan. Dados nomor 3, nggih, supados mboten dalu konsep ingkang kita waos ingkang dipun sampaiaken Rasulullah nggih menika kita kedah nggih membangkitkan kebersamaan. Terutama dalam masalah perekonomian. Nggih. Kula paringi bocoran termasuk pemerintah kita niku sing dilirik binjing niku nek nggadah usaha bareng. Termasuk koperasi. Wingi niku disanjangi nggih kanca majelis ekonomi niku matur, "Ustaz, legalitasnya sai segera diurus." Nah wis cukup Pak ngono. Soale Bu Khofifah gubernur kita niku sing dilirik niku sing gak ada koperasi dan basis ten pertanian. Muga-muga kita termasuk. Nggih, kita mboten badhe tergantung ngriko, tapi kalau kita bisa jalan bareng, saling menguatkan, niku ingkang saged menguatkan perekonomian niki. Nomor sekawan jamaah ingkang minulya, dateng Islam niku wonten istilah investasi. Nggih.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mengalami kemerosotan dalam masalah perekonomian. Tapi Rasulullah niku mboten gundah. Sebab nopo? Ten ngriku wonten Baitul Mal. Kangge mbantu tiang-tiang niku sampun wonten Baitul Mal. Asasipun des pundi niki nabung, niki nyelengi bareng disimpen. Umar bin Khattab nate mengalami krisis ekonomi sebab udan sing ora teka, paceklik menjadi-jadi, tapi tetap tegar menghadapi kondisi niku. Sebab nopo? Wonten investasi saking para sahabat mendirikan Baitul Mal. Baitul Mal niku tujuane nopo? Tujuane kangge membantu ketika terjadi hal-hal ingkang mboten diinginkan. Termasuk investasi secara pribadi. Terus jenengan niki kali kula kedah belajar nek panenan ngoten ampun kados daerah kula niku kebablasen. Nggih. Kacange durung panen niku wis inden BCE. Inden. Pokoke sing nah iki entuki dhuwit kacang pira ya rung jelas, tapi inden sepeda motor anyar inden niku pun terjadi. Tapi menawi saged dari hasil niku 10% jenengan tabung. Terutama tradisi budaya ingkang sae niki dateng istilah yang kita banggakan niku raja kaya. Nggih, raja kaya. Panen iki cah ojo terlalu dientekno kabeh disisihno. Iki tukokno pedet. Tukokno pedet terus engko hasile apa anune kacang lungi iku dimanfaatno. Lan niku kembali datang kalau wau kebutuhan. Mboten keinginan. Kita memang butuh bersiap-siap diri niku secara pribadi, tapi secara organisasi Rasulullah mengajarkan tadi wonten istilah Baitul Mal. Baitul Mal niki ditokno kanggo mbantu ketika kondisi ingkang mboten memungkinkan. Salajengipun kita sampun mengokohkan keimanan. Kita sampun berusaha secara optimal. Kita ugi sampun merubah cara hidup kita lebih baik, lebih sederhana. Nih, kita sampun berusaha dengan konsep tolong menolong, kebersamaan. Kita sampun istilahipun investasi, nyelengilah cara kita. Usaha-usaha niku usaha ingkang sesuai kalian napa ingkang dipun aturaken Allah lan ugi Rasulipun. Kelebihanipun sakmenika kita ndonga lan tawakal dumateng Allah. Kita berdoa dumateng Allah. Kalau wau nek Allah iku menghendaki tu'izu man tasa, ingin meninggikan derajat orang-orang yang dikehendaki sangat mudah. Tapi ingin menjatuhkan nggih mudah. Mila kita dadosaken Allah niku sandaran wonten kehidupan kita. Ampun ngantos kita niku bersandar datang berita-berita sing kurang jelas, sing akhirnya meresahkan hati kita. Nggih. Tapi sandaran kula lan panjenengan sami dumateng Allah. Allah ngajaraken Allahus Somad. Allah tempat kita bergantung niku kita cepengi. Dengan cara nopo? Kita berusaha sampun. Kemudian kita berdoa. Berdoa dengan segala kesungguhan. Ampun ngantos donga niki sekedar digawe guyonan, dolanan ampun ngantos. Tapi tadarruan wa khufyah, dengan merendahkan diri dan penuh rasa takut. Allah niku pasti mengabulkan doa kita selama kita nggih berdoa niki dengan sungguh-sungguh. Jangankan doa kula lan panjenengan sami. Kita niki enggak ada prasangka sai. Prasangka sai niku dikabulno. Nggih. Kita niku menyangka ya Allah prasangka kita sai dumateng Allah niku badhe
tumbuh lahir kesayangan. Ayatnya anna inda dzunni abdi bi, saya itu tergantung prasangka hambaku kepadaku. Napa malih kita ndonga. Lajeng ingkang terpenting kita tawakal dumateng Allah. Wonten Al-Qur'an kita dipun perintah tawakal, sak sampunipun kita berusaha. Wa may yatawakkal 'alallah wa huwa hasbuh. Sapa sing bertawakal marang Allah, Allah ingkang maringi kecukupan. Nggih, Allah ingkang maringi segala kecukupan kita. Bapak Ibu jamaah ingkang minulya, tawakal niki salah satu usaha terakhir kangge kita. Lan tawakal niku sak sampunipun kita berusaha. Ampun ngantos kita alasan tawakal tapi dereng usaha dhisik. Kita bermalas-malasan. Nggih, setunggalipun dinten niku enten salah seorang sahabat ingkang dugi dateng Rasulullah. Sahabat niki beto keledai ketika dugi dateng Rasul, ditangkleti. Nggih, wahai sahabatku, awakmu rene iki nggawa apa? Bahasa kita. Kula wau nitih keledai, nanti keledene. Nggih, kula tawakal marang Allah. Maksudnya dilepas ngoten kemawon. Akhirnya Rasulullah maringi nasihat, orang ngono carane tawakal. Ikat dulu keledaimu baru kita bertawakal. Usaha dulu baru kita berserah diri dumateng Allah. Wong durung usaha wis ngomong tawakal. Nggih. Dados tawakal kita niku sak sampunipun usaha ingkang kita lalui kalau wau sampun kita uraikan nggih, termasuk usaha-usaha secara optimal datang kehidupan kita sehari-hari. Bapak Ibu jamaah ingkang minulya niki ingkang saged dalem sampeno. Mugi-mugi nggih keranten wasilah kita berkumpul wonten majelis ingkang mulya menika, kita termasuk tiang-tiang ingkang badhe dipun paringi naungan dening Allah. Kita badhe dipun paringi perlindungan dening Allah nalikane kita bangsul wonten ngarsanipun. Nomor kalih mugi-mugi di samping kita wonten nilai-nilai silaturahim. Dados ten mriki niat kula nggih di samping napa belajar bareng nggih silaturahim. Dengan silaturahim niki insyaallah ndadekno umur kita panjang. Nomor kalih keberkahan. Berkah niku penting. Berkah dalam usaha kita nggih, gampang golek rezeki niku penting. Lan mugi-mugi majelis ingkang kita laksanakaken menika ndadosaken kita dipun paringi kemuliaan dening Allah kados ingkang dipun janjiaken dhateng kita, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Allah bakal ngangkat mulyakno dhateng tiang-tiang ingkang beriman lan dhateng tiang-tiang ingkang berilmu, ingkang purun menuntut ilmu beberapa derajat. Mugi-mugi kita dipun mulyakaken dening Allah, dipun pertemukan wonten surganipun Allah azza wa jalla. Niki Bapak Ibu ingkang saged dalem sampeno mbok bilih wonten salah dalem matur nyuwun ngapunten, atau mungkin ada kata yang tidak dipahami dari anak-anak kita, sebab sebagian boten saking Jawa nggih, Pak Adi nggih. Enten singking luar Jawa, saya mohon maaf. Nanti kalau ingin detail seperti biasa kita ngaji di di sekolah kita. Niki ingkang saged dalem sampeno akhiru dakwan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.